Allah nampa tobaté kawula selagine urung klerek. Sak kowe-kowe ini sik mlete-mlete itu tampa mawon. Yo ditampa ngi istighfar, besok belingna istighfar le belingna. Iku nak ngono kaku atiku sampai semben iku critane teng hadis-hadis iku. Terakhir iku ana wong wis ra iso istighfar, kok beristighfar esuk maksiat neh. Jale wong wedok wis tukang ngrasani iku beristighfar yo ngrasani meneh. Wong lanang tukang bodoni yo sesuk yo bodoni meneh. Wis ngono konsisten biasane sampean wiridan semalam klimak wong wis muni ilahi anta wa ana ilahi anta wa ana. Allah ge jawabe ngoten ya abdi anta wa ana ya ana. Maksudnya Gusti jenengan dia tetap jenengan terus pangeran sakete nyepuro kula ge sak kula sakete ge salah malih jenengan ge nyepuro. Niku hadis sahih lho teng kitab Muslim. Mboten nakalaken niku hadis sahih. Tak jamin sahih wonten sahih. Sampeyan waca teng kitab Taubah.